Iki aku ape masak sayur asem, iki kacang panjangnya karo kangkunge tak pidile. Lanjut iki bumbu-bumbune tak irisi. Terus iki aku nggih sambel bawang, iki sambele mentah, gawe bawang, lombok karo uyah, terus tak halusne tak ulek. Lanjut iki proses masake, bumbune tak godhog dulu atau tak rebus. Terus setelah bumbune mateng, iki kacang panjangnya merah tak masukne dulu soalnya teksturnya lebih keras. Lanjut iki bar kacangnya wis cukup mateng, kangkunge tak masukne pisan. Terus tak bumboni gawe garam, tak tambahi penyedap rasa, terus iki ya tak kai sedikit gula sebagai tambahan penyedape. Alhamdulillah iki sayur asem karo sambal bawange wis mateng. Monggo sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah baik,